jenengmu? Aku Adipati Citrarata ya Raden Citrarata. Nganggo Raden. Nganggo Raden. Kowe priyayi Maespati. Ya, aku Nayaka Maespati, aku penggede Maespati. Mut. Sapa iki? Ana menungsa gedhe dhuwur nggawa wujute wadon. Jama Dakmi Rama Bargawa kowe sapa? Aku Raden Setya Asmara. Ana radene kowe satriya. Aku satriya. Mut. Raden Akbar Sehalam. Nek iki ora wani. Nek iki suci. Ora nate dolanan wong wedok.